Emblek-embleknya diler sik guys supaya adem. Mantap guys. Benares. Ya. Halo guys. Gedhek lontong guys nang omah guys. Gaweane gedhek lontong. Nanging Mbok Sri. Gak ketok guys. Masa gak ketok. Lho pergi joki banyu kok kon ketok. Oh, Sahanane nang Jawa guys yang ini ki. gaweane nang Jawa ngene iki lho, gedheke lontong. Lontong. Lontong sayur. Kayak sayure jeneng kono iki. Lontong sayur iki sayure iki. Ki sayure. Lontong Ibu Sri. Ya, kanone iki ndi sitoke? Betenya Di ngetas. Ah, ini iki lho. Nang omah ini iki gaweane nyemangi Mbok Sri. Sampai jumlah kabeh. Iki piye iki? Aduh. Kleter kabeh. Kesuwen metu kabeh ngene iki. Kesah mbok lah ngarep kae. Ndi? Oh gak sah engko nggo kok iya arem-arem. Ngurmati anak telu guys. Yang ini ki Jago-jago. Panas ya. sing arep pesen Lontong. lontong. Aku siap ngeterno aku. Sewunan rasa larang-larang. Kuwi mbekan supit ini iki lho. Ya, Ora panas. kan sono arem-arem. Ndek kan tanpa arem-arem. Arem-arem juga. Oh guys, emplak-emplak guys yo. Lemplek. Lek ada godhong. Karek arem-areme. Tak pindai kamera nguri guys. Lontongnya tadi udah hampir matang guys. Ini emplek-empleknya Garean arem-areme. arem-arem ada kebul wadah guys. Pahawone ala alami guys, ala kompor kayu. Duk. Pengen roh lontongnya Belas ora. Wes ketok. ketok ketok. Oh guys, lontong iki guys, mula iya guys, buat pasaran besok guys. Mbok Sri kayak namanya Mbok saya. Nah ya juga Mbok Sri, ini PT Mbok Sri ini. PT Mbok Sri. PT-nya PT Mbok Sri. Emblek-embleknya diler sik guys supaya adem. Mantap guys. Ikenan arem-arem. Wana pengen ya Rene. Ini arem-aremnya timpelkan. Proses penggodokan.
Maklum guys, pawonnya sederhana, pawon alami, nggak mengandung gas LPG, bisa meledak ntar. Ini pawonnya pawon alami. Iya, gua jam 8 jam 9 ya. Iya itu. Jam 9. Ini buat pasaran besok ya, Lek. Karangasem. Kirinya disukokkan yo supaya menganga. Gak kan. Kali jonge lah. Ora. Kuwi Di- ora di- ora dipitik kok lencong. Lencong kan. Ndi deloke? Iki lho. Nek untuke yo kuwi. Iya lencong, lencong. Nah, Ambune yo. dudu ora dipitik rek. Sopo ngono. Tenagane akeh rek. Masa lincung? Mampu kita lencong gak ambune. Ora. Kuwi lho paling nak ra celek Piplok cacing. malah. Celek cacing yo nganu. Piplok Nah, lontong iya. are. Pas aku terene pas. Itu lontong. Aduh. Endi? Lontong ku anu re. Iki khas Jawa Tengah. Nek kamu foto-foto Mbak Sri ngono kok. PT ini Mbok Sri. Ya aja. Iki konten mendidik iki, buka. Tapi cara ngentas ya gimana? Wes manggung. Oh, tangan bersih, tahan panas. Ya udah tintas. Nah, iya. Udah tintas kok. Ini timpelkan supaya ntar mateng lalu tintas lagi. Gininya disugrokkan supaya menganga. Baju guyu balik. Lagi perebusan mie ayam ki gak kok. Mie ayam kae. Apa? Yang kali kan anu mie ayam. Itu gua. Wadah sing gowo ya aku. Masa lah? Iya. Ini pacar mie ayam. Oh. Kalau godhog mie ayam. Pacar mie ayam loh. Kayak bosku godhog mie ayam kan rene. Ono. Aduh, dalane pelentongan, guys. Lah, ono wampune no. Dalane bletok ya, guys. Wah. Gedek mie ayam are. Aduh, Goreng payah ya. Goreng Ki- payah itu. iki intulisir nama tanggone, guys. Kayak iku gosong Mas. Anu Mas. Aduh. Gosong lah. Lapo wedi ge? Wedi tiplok lah po. Oh, ini goreng payah, wedi kok vlog. Wah. Intulisir nama tanggane iki, guys. Payah. Payah itu. Ini ICP. Wis, terus suwun. Payaknya udah matang, guys. Ini buat pasaran besok katanya. Payah ngurusi. Awang wedi tiplok lah. Gali langsung apa aja sih? Roh lampu HP yuk di. Ya nak. Ini nak. Lo wedi kamera. Ibu bune mie ayam ki siap. Mula-mula, guys. Wah. Wedi gayane. Isen kok kata anak ya. Ya wis lah. Iki ngempelno payake iki, guys. Oh. Payak apa Mbak iki jenenge? Le. Wah, mantap, guys. ICP ya kak. Soalnya kriuk-kriuk. Mosok mun ngincipi. Gak tedas aku. Entone bolong. Walah. Mantap, guys. Sing poe pesen.
Kayak apa Mbak iki? Dele. Dule. Wis. Mana ucul piye untuk urung? Ora. Nah, Untuk bolong, Bro. Dopiak guys nggih. Dopiak karepe dhewe. Pengen cukup butoe. Tapi ini jangan tidak. Jalan apa wae di lakoni guys. Supaya cukup butoe. Ora mau tengak-tengok tok. Ora cukup, guys. Anak bojo ngelah. Oh, ngene iki lho, guys. Lanang wedok kemput. Kapan turune ya? Makane disyukuri sing berkecukupan. Bukan sesuk. Buat persiapan besok, guys. Ini juga powernya juga alami, nggak pakai gas. Mirip. Kayaknya menang alas. Kabeh tuku ya. Iso nggak bati. Ayo. Patene esuk dinggo neh. Ya, sip. Mirip. Sebat iki. Itu baru sirit. Secukupnya. Nggak boleh berlebihan. Kata Pak Kiai. Patene siram banyu sesuk disumber neh. Ya, ini iki guys, kahanan nang Jawa. Stok kayu akeh. Banyak guys nih. Penake omah alas. Harimak. Arem-arem. Arem-aremnya tintas guys. Wah, mantap guys. Arem-arem iso merem-merem kok guys. Tintas arem-arem. Mongah-mongah lho. Arem-arem sing mangan nganti merem-merem. Kayak bane apa le? Ora menira umum. Sing main ki cangkeme ngono nak. Tak prengi. Hehehe, iso meneng Burawi. Sule yo. Leo. Berisik lho pakai tanggane. Kape miring kabeh kok. Mati ya saparsa. Woi. Irung matang. Olah, ngawantenge ke sampai jam 12. Genteng tas jam 3. Suwe berarti ya. Benar. Prosesnya suwe guys nak lontong. Diserah 3 lawas benar.
Langgane gak kapok. Wancane gudi-gudi guys. Ki arem-areme sing minat boleh menerima pesanan guys. Lontong arem-arem Gus, sudah kasih omongi Maret untuk pesanan 500.000. tiga mengarep guys. Ayo, saya langsung tak bino. Diler guys. Halo Mbak Sopi. Iya. Mbak Sopi. Mbak Sopi main game. Sakit sih. Sekian, terima kasih, semoga bermanfaat. Naga bermanfaat, ojo didelok. Ini cuman video hiburan. Jangan lupa ngopi dan jangan lupa bahagia. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.